Judul Jeratan Cinta. Jeratan cinta didukung oleh para pelaku, di antaranya Juru Sekar Den Ayu Nunung Alfi, Rizal Pramudia, Hendy Deles Putra, Wagaji Boom Effendi, Mimi Karmi Karmila Pesek, Nyi Warangganda Tunggal, Mimi Sinden, Mimi EM Sumar Yono. Jeratan cinta bodor ke sohor, pelawak kondang ke banggantar yang aduhain ada ayu, ada wa tampal rojaya, wa cilong bobolong, dibantu oleh Bapak Ta'ala, Bapak Tarkiman, Bapak Tawa, Bapak Satura, dan Bapak Sukirman, spesial juga buat hadirin. Dari saya pribadi mengucapkan selamat menikmati sajian unggulan dari yang aduhai nadayu pagelar mimbar drama talik. Tuku kupanting jagapura mangane karo pepe sanyuyu, lamun salah lepat jaluk di pangapura, terimalah persembahan tarling nada ayu dengan judul Jeratan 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 Cinta. Thank you.
Bintung Lor, Kecamatan Susukan, Kabupaten Cirebon. Sumangga kula nuri kanggo Bapak tuan rumah, Mimi tuan rumah kedik, Sarem Mame Sahrile kedik, Bapak Nando tataya kedik minangka sing paling sayang dewe bos tata ora lali sarang bapak temas sekedik bapak temas dihormati ngaturakan kang duwe lanang-lanang dewek bapak temas matur manis blendrang banyu neng kacang papai aeni minangkane kang ditembangi kang mirangaken papai pima dewe kang bayari sesan papai sahril sacie kedik minangkane sing paling eman dewek kalet saci bapak nande kedik sing eman dewek ora lali selawase mame sahril mama tele saci kedik aja lali bos tata mikirakan tentang nasib diri yang dijar oleh pengalam dunia kabran temen si badan ya Allah singawit cilik sampai tumekan dewasa ditinggal di wong tua loro Rijal drum bisa sempet balas pun ning bapak kelawan si Semar dihormati ngaturakan matur kesuwun dumateng majikan tua minangkane bapak Mas Wito dewek sarang mamai Sekar kedik mamai Sahrile kedik sampun sok lamun uripe Rijal sebatang kau langkah seanak dan langkah sedulur sering pisan ingatinnya diri Rijal pengen putus asa bunuh diri tapi yang tau wis tak hayati maning mungkin wis garisan takdir urip Rijal kudu kaya keinen ya Allah kadang Rijal kesirian karo patur-patur Rijal sing sebaya nek takdir kang ora kena dipungkir bapak temas kang duwe lanang-lanang dewe papa nando sing paling emen sarang bos atae keding mas tele caci keding mama tuan rumah sepue keding aja lali papae aeni keding bakawis deleng batur-batur Rijal
duruk-duruk karo wong tua lanang lawan wong tua wadon. Batine Rijal kaya diremes-remes lara. Kaya ngapa bahagia e lamun kesanding wong tua loro. Tapi dekat semono Rijal kudu masih bisa ngucap alhamdulillah. Karena senajan Rijal urip ning alam dunya langka wong tua, ananging anak sing kasih sayang, sing perhatian ning diri Rijal, sehingga Rijal bisa dadi samene. Sing ngawit sekolah SD, SMP, sampai ngumpak ning sekolah SMA. Bapak Aini minangkan kang ditembangi, sarang papaya pinek dikang mirengaken sing bayari minangkane papaya sahril dewe makang hormati. Rijal duweni batur, ananging bature Rijal dudu sipateng wong lanang kaya diri Rijal, nanging wong wadon Gustak agam sedulur. Arane nunu perhatian ning diri Rijal, apa maning ning tentang kehidupane, ning keseharian mangan jajane Rijal selalu ditanggung sampai Rijal bisa sekolah tekan SMA. Tapi lamun tak pikir kaya nenunung duni rasa hati lawan diri Rijal, ning lebakin Rijal seakan-akan mangan buah si malaka ama. Ya Allah, bapak nenan dua kedi bos atas sing paling sayang mas tele caci bapak ya temas kedi sampun lali mama ya Aini. Sebab Rijal ngomong seakan-akan mangan si buah malakama. Lamun tak terima cinta nih, khawatir mengkok nunuk menderita urip karo diri Rijal. Lamun mengkok tak tolak, Rijal emong derang nunuk kecewa. Karena rumah sa Rijal drung bisa balas budi karo diri nunuk, si perhatian karo diri Rijal. Bahkan dinakin arep ketemuan, arep apa sih diobrolaken mengkone. Maaf akenu, Mas Rijal durung bisa balas budi. Senajan nunung wong sejen dulalen, tapi ning bagi diri Rijal wis tak agap keluarga. Mama tuan rumah sepu dewe minangkare mama wasito dewe sarang mamae sekarek kedi. Sedih uripe yen wis tepikiraken, bahagia ora bisa diomongaken apa sing bakal terjadi mengkone. Sarang sing duwe sumpah
rezeki sampun ngalamu. Mas, iya nom. Tak ajare wong Suranenggal kulonku. Banyu matae wong lanang ku larang. Dadi wong lanang ku kudu sing kuat. Dadi wong lanang ku kudu sing sabar. Karena suatu saat sampean ku dadi imam kanggo keluarga. Mikiri apa sih? Blip tak pungkiri, uripe Mas Rijal karo Nunung sing awe cilik sampe dewasa bebarengan. Senajan di antar kita duduk kakang, duduk adi, bahkan duduk sedulur. Anangin Nunung selalu perhatian karo dire Mas Rijal. Mas Rijal kayaknya ngerasa kenapa kali priwen, karena Mas Rijal durung bisa balas budi karo Nunung. Mas? Iya. Beli pengen dipaya apa-apa kok nih sampean? Nunung beli pengen balas budi si sampean. Apa sih Nunung ngupain nih sampean? Nunung ikhlas kok. Karena kula karo sampean baturan sing awit cilik SD bareng. SMP bareng sampai tekan SMA sampai wis pada bae tamat te SMA. Nunung meneku arep ngobrolaken sekolah kelanjutane priben. Oh sampeane ngenes ning lebak inung sing awit SD SMP SMA selalu dibayai Nunung. Mas Rijal kayak kene wis kelewat batas. Biaya sekolah dibiayai, sedangkan klambi celana iki oli tuku Nunung. Bahkan saking Nunung takon tentang lanjutaken sekolah. Aja ngobrol mono-mono, ora pantes. Bakal wong mamayanku ikhlas, Nunungku ikhlas. Nunung mong kebaikannya diomong-omongaken. Terus Nunung ngomong tentang sekolah. Lamun kula kelakon karo sampean ora bakal arep nuntut sing ora-ora mas. Percaya kan nih Nunung. Nunung ora bakal nuntut sing beli-beli. Maksudnya ngelanjutakan. Sedikit ya.
Nunung wis daftar kuliah. Daftar kuliah? Iki. Pengennya sih sing ado kira bareng. Pengen kuliah ning Jogja. Mama isin dia kan ditembang. Semangat kan wis janji bakal bareng metu SMA terus pada bareng kuliah ning aja beribin sih Bu, ngintip ya maksudku sampean pengen jukut jurusan apa. Nunung sih pengen dadi kader Bu. Nung. Nung. Bahkan si Luwi kader Mas Rijal. Apa sih? Arep nerusakan sekolah biaya sendi. Jadi? Mari baiklah sekolahnya. Sampeane mari sekolah. Orang lanjut kuliah. Mau. Ya wis Nung gak mau mah. Mau kuliah mani. Ya sampeane ya emang Nunung mah wong sugi, kudu lanjut sekolah. Lanjut sekolah ya Nung ya, bagian Mas Rijal mah ora tutup sekolah tapi apa-apa. Ya kan kita kan wis janji, kuliah bareng, mendi-mendi bareng. Ya wis kok Mas Rijal pikir-pikir dirinya Nung. Mas, Nung. Kone bakal sampeane beli kuliah wong lanangku cuma mentoge SMA. Kone angel lur kerjaan nih Mas. Usah aja kira kandakun ah. Ya wis, anda benar bayar. Aduh kakak. Napa? Sampean sing yakin. Yakin Mas Rijal. Kula sayang, kula gelam di bakal nuntut sing beli. Ora bakal nuntut ekonomi, ora bakal nuntut harta benda ni sampean. Pengen mendi-mendi bareng Mas. No wong ayu. Apa sayang? Kakang uga pada. Temenan? Pengen pisan cinta bisa laksana. Ya wis tentu Mas. Bebarengan tumekang akhir jaman. Emong bisa najan akeh rintangan. Pada Gunung Mas Rijal. Ya. Sebenarnya apa sih? Nunung kudu sabar wong ayu. Mengko Mas Rijal lurus saat sing tepat. Karena priben bae rumah tangga bakal tekan tua. Mas Rijal durung dia kerjaan wong ayu. Tapi sampai kapan? Sampai kapan Nunung nunggu sampean tekan ning omahe wong tuane Nunung? Sabar. Wong sabar kekasih Tuhan. Wong sabar lah Allah Nunung. Mas Rijal uga pada pengen. Sabar ya Wong Ayu. Senajan srengenge ana surupi cinta kula ning kakang langka bosane.
asate. Maksudnya? Tresna Rijal ning nunung langka bosene. Muga-muga jodoni sampai bareng tuane. Aduh kakak, sampean sing yakin. Kakak yakin. Kula sayang, kula gelam dikawin. Rumah tangga orang bakal hiana sampai mati. Bos. Bakal jaluk bakal. Wabuta, wabuta ku ngintip ya. Ngintip nunung lagi demenan karo Mas Rijal. Aja wara-wara ning mama kaji ya. Punya ijo abang mading karo guru. Si nomor lima ya mading Mas. Ari wong Suranenggala kulon. Suranenggala lor kidul wetan kulon pukompak. Pakai nunung malaman rumah tangga pengen melu ada tradisi kene. Mas, bakal hajatanku mas kosi rame-rame. Pada sawer temo. Temo. Kosi kompak guyu. Sili asa, sili asi, sili asu mas. Nunung pengen ditemo. Ya pengen. Sedangkan Mas Rijal drum duwe kerjaan nung. Ya bokat bae takon-takon ning Bapak Wasnito, takon ning Mamae Sekar, bokat bae dipai kerjaan. Kono. Tapi nung, Mas. Iya. Sing penting Mas sampeane sering istiqomah. Sampeane ning jalan kang bener. Wong rum
rumah tangga kudu lamaran dikit nung. Mas Rizal kudu lamaran anggo apa? Bapak Sakri. Nok bisa Jemi. Bapak Satri. Bapak Catherine, Bapak Catherine, Bapak Nisrin. Mama Nur. Kone bakal nunung kawin karo Mas Rizal kondangan ya. Mama Nisa. Barakna Mimi Nisa eneku. Mama Mimi Nisa. Ya. Awas bakal belikon. Alaiku abangnya kari si Jimaning tanggung. Kaya kan bakal suaya abang karo biru diga. Mas. Sampeane bingung ning penglamar kono. Ya wis barang tentu nung Mas Rizal ngelamar karo apa. Kan wong rumah tangga kudu lamaran dingin. Sedang Mas Rizal jajan besi nunu. Baru manung arep ngelamar nunu. Ayo. Aja maning dipai penglamar mas. Najan ora dipai penglamar. Nunung bakal nerima. Nunung pun nerima ning sampean. Ora gegawan gak ora papa mas. Mas Rizal percaya Nunung menerima, tapi wong tuwe Nunung. Mama tau masih kedik, mama kadisi. Was minta yang kedik, mami ada yang kedik. Bapak Catherine kedik. Menang dikit nih kene ya, Nunungnya garepan takon. Bu, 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 Oli beli Nunung takon. Bakal misalnya wong kanggo penglamar ku pira sih biasanya ku bu. Hah? Lamun misalnya Nunung maining Mas Rizal kanggo ngelamar Nunung. Mas Rizal kan beli duwe kanggo ngelamare ku. Jadi tepai Nunung maksudnya ku pantes beli. Sehat-sehat panjang umur. Ya Mi, bis
bisnisnya tambah sukses. Tapi nanggap mani ya, Mi. Aduh, duitnya anyar-anyar. Kadangnya mama-mama. Ah? 5 juta. Oga kayak kawinan. Ya mulane, Mi. Aduh, Mi. Ya, Mi ya. Ya, Mi ya. Duk, sama kedrak. Ya, wis, Mi. Dong akan bayi supaya nunungnya karo Mas Rijal toli Mimi karo mamanya setuju ya Mas, Mas manajer Mas Mimi ada metodik Mimi sekar Bapak Mas Wito Mama tuan di amplopi arep gue kondangan ada kondangan ning sapa ana sing nambah iku Mas Ciliwan ya ora sida nambahi penglamar kayane si Mas sampeane kone diwadahi amplopku maksudnya aku ngelamar Nunung. Bos Atta, Bos Atta ngaturakin maturakin sungguh Sarang mama ya sari lekendi aja lali Mama ya aneh ya keting Sampean ku demen beli sini nunungku Nung, Mas Rijal ki demen karo nunungku Tapi ku Mas Rijal ki keder nunung kan wong sugi nung Seumpama kian kanggo penglamar, ngelamar Nunung. Bu Oli pilih sih ngelamar sama ini kok bu. Oli. Kuningan Oli. Ada 40 ku pak. Oli. Oh. Bu, bener bu. Mas, bener ningan. Mas, apa maning sampeanku anak gegawane. Yeah. Baka bagi Nunung mas sampean beli gawa papa gak terima. Temenan Pak Oli. Oli Bu. Ya wis. Yo gak kenal Nunung karo karo Mas Rijal direstui ning Mimi Mama ya Bu. Yuk. Kin mendi? Perjalanan. Ya nemoni Mama. Ah, suwe sampe anak ayo. Eh. Lamar iya, Nunung. Nung, iya. Ayo. Padahal kulakukan di papai kinang
mama masih keding, mama kadisnya keding, mama masih tong, bapak tuan rumah sepuh dewe. Bapak dewane keding, bapak dewi sampun lali, bapak pipane keding, bapak kipang, bapak ainine keding, bos Atta, bos juragan satru, bapak Ali pasti. Den sinden aja lara-lara no. Ana bos Atta bos Bapak Nandu Rusmi. Bos Atta sing ditembangi, bapak te mas dewe kang bayari. Iya. Yang punya sumber rezeki wadon telu dewe, bapak Eni, bapak Bapak Catherine dewek kang hormati, bapak tuan rumah sepuh, bapak Catherine jareku eman, bapak Cindy, mama Thomas kedik, mama Kadisi, bapak Wasmito, Mimi ada Mimi sekare kedik. Bapak kita dihormati, bapak kita matur kesun, bos Atta yang kecil, bapak yang dewi yang kecil, bapak yang kipang sampun ngelamun. Eling dening dua bapak kita oli kangkung tangtane wong wadon kertek kancing nang salon ki mama yakin. Alhamdulillah ya Pak. Alhamdulillah. Toli sampean kok kedelenge seneng wae temen sih. Ana seneng kurang bunga tar kiman. Senenge? Senenge kita luruh kerjaan ora susah. Kurang bunga ya? Kurang buange lagi mikiri keluarga. Bapak kita sampun bisa dada sirak keluar kari cakuk kebek akan cop ari wong kene map di tiburai mani ga ayu-ayu cantik-cantik ayu-ayu ya Pak barang rabi kita ari borean mau reina setengah kilo bapak yang nandung bos Atta keding. Ari merah antok telu, ari nyandang nganggo setret, rambutnya diabang-abang. Ya Allah, supaya dipoto apene kebakar. Nah. Bisa aneh Pak. Saking besake. Pantes, ya lakine bae semono. Bapak Catherine. Orang anu kinang, ribet ya Pak. Kita kini dorong-dorong buat kenang kong wadon kongkon usaha sejenis. Maksudnya kongkon usaha sejenis selain dari bujang. Iya aja pembantu baik. Sampai menyongat orang tua, bujang baik. Turun bagus asli yang mana? Bisanya turun bagus. Singawit buyut kita kini dari pembantu. Bapak kita, bapak Catherine. Sampai bagus loh. Buyut kita jadi pembantu turun mang bapak tua. Jadi pembantu. Jadi pembantu. Turun maning. Ning bapak.
Dadi pembantu. Dadi pembantu. Tekan sekian. Tekaning tambal. Dadi jongos. Dadi turun mah turun bagus, nasib kurang bagus. Nah. Bapak Ketrin, Bapak Ketrin, Bapak Ketrin. Matur kesun. Tar kiman? Priben, Pak. Wong kene mah pada keluarga ku wong wadon ku bisa nyimpen pekaya. Maksudnya bisa dari pendaringan. Bisa dari pendaringan. Hari rabine tambal, rabine kita manang boros. Bocor. Yakin. Oli sedina tek sedina, oli sebulan tek sebulan. Sawulan dicukup 40.000. Untuk penang kita dari pembantu ni wakaji bo uki. Ribet jawa. Gaji dinaikkan nang. Gaji dinaikkan. Alhamdulillah. Alhamdulillah jawa. Sekian gaji sampean nancak pira jawa. Ya nancak emora gede nang nancak pitung ewu mangatus. Tapi mending ana penghargaan. Alhamdulillah. Papa Ketrin. Matur kesuwun. Bener jare wong ngomong Tarkiman. Priben jewa. Wong sing enak ya ongkongko enak, sing blenak ongkongko blenak. Maksude? Contohnya kayak majikan kita Ibu Karmi karo wakaji bo okus pugu sugi. Malah ana sing bantoni sugi maning nang. Bisane wak. Eh ana bocah gak mai modal, mai saham ning wakaji ki. Alhamdulillah. Weru, weru bocah e. Bocah ndi, Pak? Bocah wana kaya. Singaran Endi-Endi ka. Sumber rezeki dewek minangkane wadon telu dewek. Tetes ya Allah Tarkiman. Jadi wak aji sugi ki. Iya. Masih ana sing ngupai saham maning. Masih ana sing modal maning nah. Berarti saking percayane wak. Wak aji mung wak aji kinang beli mem karo batur. Bisane wak. Wong kene mah paling ngakake tekaning ping 10 balen ora. Heeh. Wak aji mah ping 17. Iya. Miange sejen karo batur. Ari batur mah miang kuning Arab Saudi Arabia bareng wak aji ning Tegal Kubuk. Aja wara-wara ku bu semua ngakor sampean ku bujang ini wak aji. Iya nang dua anak siji. Dua anak siji. Bocah ayu gembleng kayak artis pantura. Sing diarani nok nunung ngelep ngelep. Yes. Nok nunung Alfi. Alhamdulillah selawase rumah tangga. Wak aji kinang jaredak mah lagi pengen memantu. Oh, dadi nok nunungnya wis pantes kanggo rumah tangga tawa. Wis dewasa. Wis dewasa. Mung nok nunungnya masih durung kiyeng bae. Sing diwatire melang enok nunung ku demen kita. Idi tingeling. Ngaco sih wa. Ya kita enakan gengsi ora. Masih ya anaknya majikan demen membantu. Ya duduk gengsi kalau hitung-hitung kanggo ngingon enok nunung. Eh, pucuk kena nyocok ya. Tar. Iya, Pak. Kita bujang bi dewek kanang. Oh, sampean ana bature. Ana bature. Saparane, Pak. Arane Cilong. Dadi sekinar papa sampean. Kita mau kasih Mama Kentring, Mama Ata, ya. Mama Mandor, Mama Mayor, Mama Kuwu, karo Bapak Pembina sing ana ning nguri panggung. Toli kabeh pajengan dipratak kabeh. Pajeng pratak kabeh karo rombongane Bidarsem ku. Ah, Bidarsem watas kijem. Ya Allah Tarkiman. Non. Mertua nonton. Alhamdulillah. Saking emane. Mantune kerja mertua nonton. Ampun reng ya. Kini lamun tambal ya jere bimi ajat kah. Bisa nembang wong tani. Iya. Kuarepan dikalungi jatar. Oh dari tuan aja tarap ngalungi karo sampean. Iya. Ngalungi udut dah ya. Ngalungi udut.
ngalungi duit. Asalana sarate apa jawa? Siji nembang loro. Lorokin acara ki acara ketokan ora. Acara sunatan ora. Bener. Moga-moga senang disunati, jage waras, jadilah anak sing soleh, bakti karo wong loro tuae. Wong tua loro. Iya. Toli. Kanggo kembangnya masyarakat blok kene ya nang. Amin. Ayo nang, wong tani nang. Ada kesiwe nang. Asih pusaka. Mama Mayor, Mimi Hajar. Nok, yang bener suka lan nerima. Kotak-kotak. Hai. Mimi hajat. Mimi.
waras senang sih senatina, moga-moga waras asik. Hai, aku penonton, goyang mi. Ayo nang menek, aduh lar ada. Ayo menek, wani maning padang-padang, aja ning petang-petang. Lala mimi amel, mimi hajat, bocah sunat yang bedal tah. Aduh lar. Lo. Tidak mabal beli melas, san. Karo reang, reang arep ana sing jungkul-jungkulaken ing kecomberan. Alhamdulillah.
Jarene sing jengkul-jengkulaken garepan. Iya dibedeng-bedeng. Ayo sing meneh ning padang. Sirene nyolong. Ora. Sirene merkosa. Boro-boro. Sirene sing masalah apa, Lang? Masalah. Masalah apa? Masalah emang kenen bal. Aja nangis kono sunate alot. Pindho sunate. Aja nangis wong kene mepantang wong lanang nangisku. Boleh. Masalahe mengkenen bal. Reangkan ning warung. Iya. Tuku kapal api. Tegawa balik. Tak soek. Soek. Tak tumplek ning gelas. Ya Allah. Apa yang? Laka kapal laka geni. Di singkara orang bebodoh. Kira tuku kopi kapal api. Iya. Digawa balik ning omah. Iya. Disedu dewek. Iya. Begitu dibuka. Laka kapal, laka geni. Di singkara orang bebodoh nek tukang warungku. Sangkane ganti. Tak urup makan maning. Nah. Takane gak konubal. Iya. Marani warung maning. Urupi gak sumah sampe membebodoh baik. Tekurupi. Aja nangis. Ora. Terus tekurupi karo iya. Luwak. Nah, ya bener. Tegawa balik. Tek sumplek maning ning gelas. Bahkan Allah, Bal. Laka luwak, laka menyawak. Ayo ndi sing karepan bebodo nanang. Sing edan ku tambal ta cilong ya. Kira tuku kopi kapal api. Iya. Dibuka laka kapal langka geni. Laka, enti sing ora bebodoh. Tuku maning kopi luwak. Turupi ora. Dibuka laka luwak laka bedul. Kuwon ku lebak kuwon ku bal. Wah. Apa sih sira ku nganu nyang dadine? Kuwon ku cilong kapal api ku dudu isi kapal api. Isi mah tetep kopi mung cap kapal api. Cap kapal api. Belum bisa bal, ora bisa. Sejen karo cap karo isi, cap memang kapal karo api, tapi isi emang karo kopi. Bukti. Sok di beganang bakal capek kuna sejen isini. Bukti cilong tuku cap sarung gajah duduk. Nanya sok. Ning pasar gede. Iya. Anggo kesayangannya mertuane cilong ora ya. Masih udah pernah? Masih siji kan. Oh masih cimani, terus? Barangan aku tegawa balik. Sarung cap gajah duduk ya korang ya. Tak anggok kaken yang mertua. Sedep. Sarungnya tak buka aku sudah balak natula lehek. Ya ngayo. Bener kun manengan. Ya. Sarung cap gajah duduk. Ah. Dinggok naning mertua nirak. Anggok kaken mertua lanang. Penasaran buat kayak kopi boban. Dibuka sarungnya. Anatula lehe. Cilong. Masih pengen urip pilih. Ya masih. Pakai pengen masih urip pada bangor koro mertua. Apa mah? Kun kudu duku tulale gajah kun. Kan siapa kena? Lato. Ini tak kan bucek aja bangor. Kun macap mulanya ketirun wongkene kajere mama kubu mau ngomong kora. Kejarlah pendidikan mumpung lagi pada hora bayar. Oh no. Ya iya. Apa lana apa maning bal? Mau kami mimi hajat, mimi amel kah? Mimi amel. Bal tambal je, baterinya kok je wong dudu. Dudu kok lindu, yang wong. Mimi hajat kalau mimi amel. Mimi hajat mah aja kayak aku ngerai nasi lu ngasih mene muluk-muluk. Soalnya je raya aku dipantengnya kok kayak raya durung lunas. Alah. Dorong ning bang syariat telung wulan maning, ning bang ewer-ewer rong wulan maning. Dorong lunas, dorong warak-warakan, ning ibu ajate, ning tuli ning ngebang bebet-tepet, dorong. Nyong selama rayu utang digawa manggung. Ya gara pantiwen maning bakas beli utang ning bang syariat ma- aku. Aja ngisi-ngisi nang karo mimi amel, karo mimi hajat. Kanggo nyuruh utang irai-nirak ih. Bisa beli sirah ke gemboran. Ah, gemboran? Iya. Ayah sirah ah? Gemboranku bangsa India. Dari bangsa Kenene? Bangsa Kenene mah nembang. Dari bangsa Amerika? Kiwak-wakan. Dari bahasa Arab? Jujeritan. Dari bahasa Cina? Takaran.
bisa beli. Pada-pada cilong menembang. Iya. Ngormati mama hajat, ibu hajat. Iya. Oleh ngormati bosata. Iya bosata. Calon masa depan. Calon masa depannya wong Surakulon. Terus kalau bange anti Jawa. Yuk lo. Ini. Sombong temen. Ini gengsi dong. Yakin bukan telung cilong kayak kedek. Maling-maling aneh tanggane yang asin bocah tambi. Tadi saya pengen nembangnya apa? Nembang Inggris. Lucu. Lagu roh. Beli. Ini lagu apa? Dungdat. Hey. Dangdut. You. You. Lagunya judulnya sing priwe nika. Judulnya? Iya. Nostalgia. Oh, zaman bengenan. Zaman bengenan. Enak nih kuno. Enak. Riang tok papa. Kayu gala biya. Ayo, tak coba dingin. Lagune Mas Haji Honasutra. Iya saya. Nostalgia. Iya. Khusus kanggo ibu hajat. Mama Mimi Amel. Mama hajat. Karo Kang Ata. Bosata. Bosata. Terus karo anggo wong kene kabeh. Kabeh wong Sura. Ngelkulon ya. Nostalgia. Nostalgia apa sih? Balas temen. Iya, indah temen yang tewak. Jadi ulangi konon. Ajak pun bakal lebih bijak. Ulangi konon. Iya, sing jerit kah? Kurang dungur kok. Ya sih dari dewek, pai dungur begelem. Iya. Nostalgia masa berpacaran. Kikuk, kikuk, kikuk. Yang tak dapat ku lupakan. Ya, nembang wani ngeter. Terbayang-bayang di mata. Obat, ini Amir. Tak luput dari pandang. Musik. Pop. Edan edan, dingeling, dingeling. Talak alasan pajak tua tua. Talak, lagu ini kena nostalgia. Lah kamu priangan nih merusak lagu, merusak lagu. Rusak kan ke Jawa baik, orang nyambung. Aslinya marang ku sirapal bil bisa lagu dangdut. Oh, anak Jawa yang hormati mau kah? Kalau kentring konon. Anak kentring anak. Mama Catherine. Oh, Mama Kentring. Ya sok senembang Jawa. Jawaan ya. Iya, anak Jawa. Kebo, mudag, rengge. Masa kau dagak sih lah. Ya, khusus. Asik, hai. Ayo Mimi Hajat, Mimi Amel. Bapak Hajat, Bos Ata. Kawinan bisa mandeng nyawang singkat doan. Bos atas saya Mimi Hajat Eman, Mama Hajat Mani, wong Sura lor saya. Surak kulon kabeh Mimi Amel. Wong Mimi Amel. Mimi Amel iya. Anggona nang gedul. Iya. Iya.
Matur kesuwun Mimi Hajat. Hai. Sing duwe wadon loro asih Mimi Hajat eman duwe wadon nurut bos atas sayang sing duwe wadon nurut wadon nurut hebat tamu kabaran ora binurut kita. Rombongan kita galak-galak bapak ini. Ayo sing dewa do nurut Mimi Hajat. Ibarat kembok mudak jarak. Apa kono bosata, bosata. Senajan kakang sumpah mati, kakang wis ngajari bos, bos babawi, wis eman, bos babawi, sing paling sayang. Ayo pengen joget, aduh ana wong korupsi joget ningan. Wah. Barang aman joget ora duwe duit kuno bal. Pengen joget mong modal. Iya. Yang wis mlaku emang kon kotak bling kok si mulut tuh. Kayane mabal menengan melas iki kimben gak kayane mampu priwen. Lagi frustasi, Wak. Kunku. Iya, masalah. Pengen mambluk e AA. Iya. Sekian mambluk AA wis dhewe maning. Aduh pusing. Aduh pusing. Takonan abal. Takonan. Aduh puyeng. Pusing puyeng kenang apa Pak Haji? Kenang AA. Aduh. Apa bungan sih Pak Haji? Ya ki mambluke gak Sampai nih maning dewa tuh sing pala pilih kayak mau kau sing dewa tuh nurut kah? Paling anak tanggal pradlik gurelaka puas kita nih miang. Pak Haji. Iya. Oh si Jin. Ah. Suaranya siapa sih kan abal mau kah? Kayak suaranya tukang suling. Iya. Ketengar bakal pala segala kauntune. Nembang apa? Mau kah? Ya, nembang apa, Jen? Kebong udak jaran, Wak. Subhanallah. Ya Allah, nyebut bae kayak onta. Onta gak kena, Wak. Rondok nyebut. Beli bisa kebong udak-udakan. Gak bisa. Judul. Siapa? Judul lagu, judul. Oh iya, laka gula ya ora apa-apa, kopi kok. Eh, judul lagu duduk gula, Pak Haji. Hah? Budeg dipelihara. Bener. Ah, sampean ki budeg. Ya, sampeane budeg, riange tambleg. Iya. Termasuk keluarga budeg.
teman gak aja kita mampu ini masih normal. Iya tah. Yakin. Sob. Sampean mau ngoyoki lagu, sampean ngerap apa kun ngerap joget tah. Nembang je, jaran kebau dagudagan. Kebau ngudag jaran, udu dagudagan wak aji. Kira nembangi apa? Kita menembang jalukannya mimi hajat wong tani. Pegel. Aduh. Saben dina nyemprot. Bisane pegel, saben dina nyemprot kun. Nembang mah kecil kita gua. Siapa sih nembang? Ya kuring. Kita kok kuring. Bang awak aji biasanya kayak menembang kosidaan tau awak aji. Mang kosida malang kaku pinge. Oh badrulan. Madrulan ya kujari tambahan madrulan. Beli bisa sholawat tanane. Nah lah kerasan kaji sembahyang setahun pindok ini bu. Bener. Ah pakar aja apa? Sama nembang apa wak? Nembang gua yang ngomong sing parek-parek. Ih, sampean sing nanggap ning kene masih nembangane kuburan. Maksude lho. Yang priwet. Bae. Iya. Nembange kiriang mah gaya India. Oh, tembangan India. Cakruk. Bisa ta, Pak? Iya. Siapa kasih nembang, Pak? Cakrukan. Dudu cakrukan, Pak. Dudu. Bekokan. Aku untuk dudu. Tambale maning ya. Bintang film lanang cakrukan. Siapa sih, Long? Cahrulkan. Oh, masih pinter wong kene. Iya, sarungan. Aja sarungan maning wa sekalian bae wa mudahan. Ih, nah bener tambal. Sahrukan dudu sarungan. Ih, begini. Iya. Rok, priwen. Rongokaken. Ya. Lho masih kandha bae. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin. Arep talil ta. Amin. Ya sampeyan wa bismillah mampagus ya tapi ning ati bae wa kaji. Oh, ning ati. Iya. Sampeyan garepan nembang ta, garepan donga, arepan jamiahan. Lah. Yo, ayo brok-brok gegian. Bismillah ning jero ati. Pada bubas ya. Ning eta kan kaji ake beli, masih dia aja disebut ning ati ye. Lamun anak kaji, lamun anak kaji loro telu manglimpah bayu balyu. Iya. Mung siji-siji ye, keter. Dan diajak aja muni mani. Aja. Ya wis. Ayo. Pantesan lila tak kaya kadal cawang. Pengen nembangnya. Nembangnya kapan Pak Haji? Yang kok besok. Lo ngali suki kima nimbangnya dua. Dibongkari kabe panggungnya ke besok mah. Gila ke panggungnya. Iya. Iya Toshiba. Iya Toshiba. Mini kompo. Anapolitro. Sampeane sing nembang apa mau? Sira Toshiba. Sampeane maning ya. Ya Toshiba ya. Lagu apa sih kan? Lagu kun ku wa baka India mah dudu Toshiba kan merek elektronik. Nah, ya Saiba. Wow. Kaget ya. Saiba. Saibah barangnya mas Saibah wis ngantuk bae. Ih kok nembang Saibah ku. Jangan tega aja buru-buru wong nembangku. Parti rebut sapa. Iya Saibah. Iya Saibah. Wak, mulus tau wak. Nyercep yang ya. Bulan. Mimi hajat sambel wani patang baskom. Bener. Kangkunge mulek-mulek njero weteng. Ndak kate gajak akeyen memangan. Sasa. Wis aja Toshiba man ganti bae sang nega anaman indiar lagu sejene. Ake. Yo sejene. Sejene bae. Aja kuwen. Hamko hamise curalo. Nah, indil me kahitem cupalo. Hambukele
mambu keco. Anak keco. Anak keco. Wis sampeyan ki nembang lak bener temen sih, Wak. Bakal lagu India lak keleke. Elingaken gabal, elingaken bal. Lak pake peke prewe mlayu. Lak lak tembangane sie ku. Hamko hamise curalo, dilme kahitam cupalo. Homake gona jaya pasau siala kalo Haji Bo'uk Mimi Hajat wis timpane kangkung nyrecep mangap ora bisa mingkem wis beli dadi ketelak kan ibu Karim kan sering ilang-ilangan maksudnya sira kita kan setitik dua ilmu hipnotis. Oh, sira kadhe ilmu hipnotis. Dadi maksude piye? Wah, kaji di hipnotis. Sapa sebenere sing ilok meti pari, meti beras, meti duit ibu Karim. Iya, kaya. Didagal siapa? Didagal. Dirayu-rayu. Reang sing jagal. Jagal, jagal. Sira sing hipnotis. Hipnotis. Ya, ya, mulai ya. Iya. Masa kerungua. Melu gak. Kau sing guri. Mangan lau petis. Oh. Menengawa garapan kita menunjukkan ilmu saya dunia lain. Maksudnya? Garapan hipnotis sampean. Bakas di hipnotis ku priwek. Sampean ki jujur. Oh ya jujur. Lempeng. Lempeng mah. Siap di hipnotis? Boleh. Cantak long. Ayo. Nah. Eh. Ini. Menang. Di gawang balai desa tak beli. Kayak wong solong ayam. Orang. Biasa belong, menang Pak. Iya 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 iya. Kaji Bo'uk. Iya. Pandanglah mukaku. Sering. Lepaskanlah ingatanmu. Iya. Apabila aku berbicara, ikutlah bicara saya. Iya. Cih, sing mati ke sebelah riang. Lelah kena cilung. Siram apa tuh kampleng-kampleng bay. Bocah kun manyon buan jagal gak ribut di ngarepan raiku. Wis kini beliling bocah ki. Beli kun wak, sok takoni mah. Lang. Enon. Sira kau tang udut ning tambal ke wis disauri. Wis mau. Iya jujur sira. Mau nek turun kebagian. Oh iya iya iya. Lang. Enon. Siraku rabine jare lagi lara budun. Iya beli waras-waras. Dipencet beja. Tak pencet melas wis mangar-mangar. Jujur bah. Jujur wis kawanin melas aja cilong. Ya sirane si priwen. Kapan waras namani? Iya, bisa waras. Iya. Cok warasaken. Salah-salah tembak. Iya lang. Budune wis mecah. Wis. Iya enakan jaku. Ngipno. Wis gajal jagal maneh buat kerat cilong maneh ya. Iya. Amber permainan enak sira gawe kopi TBC los. ABC. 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 Nah bakas langka. Anbe kopi goodbye. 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 Iya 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 iya. Bakas langka. Ya kan be deterjen sing montok. Aduh. Loh loh loh. Dudu deterjen dudu. Apa sih? Energen. Ah. Energen. Ah, bakas esuk sing kecut tanah sing kuning warnane arane plorodna. Aduh. Arep plorodna mah tambal kah? Kun. Dudu plorodna. Apa kun? Plorodina. Oh. Plorodina. Iya iya wis kuat. Jelas gelang kekilang. Sirane apa? Kita masa anane bae lah. Bener sih ya bal daripada karo. Iya, soalnya kita penasaran long, menang long. Bokat beli ngandel, iya. Coba. Lorotina bae ya. Iya. Gampang. Pak Haji. Non. Madep ning mukae kula. Ibu cak angel ini. Ih sampean mebiasa bae rae nek ku wajah medeni. Dari coke madep. Pun mata malik marun putih kabeh wani wedi. Oh, biasa. Yo, biasa mentelik. Lalu kayak koma. Wakaji Bo'uk. Sekian tak sewa ragani. Ikutilah pembicaraan kita. Boleh. Apa kita sing domongaken melu karo omongan kula. Benar.
Kapan bal? Kapan? Wis mancing durung wae. Mbulak kasil katap, lak kasil ketep. Lah, lah. Sakti temen kini. Wah kaji. Non. Dilengen tangan kula. Wis sirang sadar. Sene. Wah. Kak Aji. Non. Sampean wis ana isi yang jero wae. Wis kebek. Isine apa-apa, Wak? Tahu bulat. Teli yalah kamaning karo mik lolor. Wak. Oh. Saking sampean wis ikuti omongan kula ya, Wak. Iya, iya, iya. Sampean ki rumah tangga karo ibu karmiku selawase puluhan tahunku ana benak-benak ebli karo ibu karmiki. Ya sebenarnya mawis miring rumah tangga karo si karmiku yang demen wong kene. Oh, sampean lagi demen wong kene. Wong Surakulon. Oh. Iya. Meneng sampean kan sering ilang gabah, sering ilang pari duit. Apa-apa lagi tak hipnotis. Sira babisik karo sapa? Karo widadari. Bu, ini aku ngecapak dia, aku priwit. Orang maksudnya orang sadar, tapi jujur bu. Buat sampean ke tenakoni mah enggak sok. Ikin ki alam apa sih kini? Alam gaib. Pangeran pantas anak emang madi. Sok bu. Kita harapan, kan? Kita ini ya, ya biasa baik, Kang Kaji. Warai widadari sampean ki. Kalau widadari suwe temen. Ki, Wak. Widadari, Wak Kaji. Iya, iya, iya. Iya, Kang Kaji. Toba. Widadari meluke Kang. Barang si Karmi ari meluk pita denggul bae. Aduh. Ae kuno. Iya sirah. Mengkenen Kang Kaji ya. Iya iya iya. Kita ke arep takon Kang Pripun Kaji. Pripun widadari. Iya. Kita ku lagi bulan mau ku. Ilang gak baik, tas panen kah di pepe ku istikan deki rayong baik. Widadari ku sering derp apa sih, ilang gak baik kok. Widadari ganas sing sugi pari maning kanakku. Oh iya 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 iya. Barangan uku ilangnya ora akeh anune mah wolung kintal. Kun ku tak tempur akan riang kono. Ngandel beli kuno. Kanggo apa duite? Lah ya kanggo pacaran. Ya Allah. Gusti. Kanggo pacaran. Jangan tambah lempeng. Oh, dadi duite kok kanggo pacaran. Ya karoan. Karo sapa ika? Darti. Sapa? Darti. Oh, karo si Darti. Iya. La ilaha illallah. Nyebut bae widadari ya. Sampai aja nyebut bae. Ya kena widadari Islam. Iya, iya, iya. Terus ku ya, kita ku deg-degan bae lagi sing dingin ku. Bener kita deg-degan mambuntut alam kene ki. Kerasa cugur emang. Iya, iya. Kita ku ilang ku tane telu. Dah. Di pendekan aku nunggu utang kita BHK. Tak colong kanggo Darti. Iya. Darti kelemahan kudang Pekasan ya. Pantesan. Oh, dari kutangnya kita ku dicolong kanggo si Darti. Iya melas ya kan antel-antel-antel-antel lor aku kutangan. Dari kanggo si Darti konon. Ya bener. Dari sampean kuis mateng, karo Dartiku. Ya ora digodok gak mateng, wis. Ya Allah, Gusti. Iya, iya. Kok gak arep takon maning ya Kang Kaji? Canggih, Cok. Sampean kan lagi kan kebeli balik telung dina. Blolin yang Dartine, kok.
Nah, terus begitu telum dina aku teka blados. Iya, kepoko wis lempoh kono. Tak delengaken kenang kita ku sampean ku kumis e ilang mati kuno. Ngambung darti kena karnal. Klamodura kedung sukriange. Masya Allah, widadari ki ilang kesabarane ki kaji. Iya nasing doso tah. Ya widadari ku beli sabar kape ya nasing doso ga. Iya. Wah sampai mabli bisa nahan emosi ya. Kedikit. Nang kaji. No. Kaji. Non sayang. Kita ke pantakon sepisan maning. Brok. Brok. Iya. Kita kan widadari. Bener. Kang Kaji ku sering lendat-lendot bebari kita ya. Iya. Kang Kaji kan duwe keluarga, duwe istri. Bosen. Siapa kan ayah arane kan? Si Karmi. Ku rumah tangga karo Karmi ku bosen. Bosen. Jadi pengennya priwe indane karo Karmi ku. Mbogak kari karo Karmi matane peribahe. Pari bengi borian bebalsem. Hei, baka karo widadari karo si Darti sih. Enak mambune lengah semutik tukuning kaji asep. Jelas gini. Jelas tambal. Lah, sampe nang bisa nang emosi gini. Ya duduk nang emosi wong kenyataan. Wah, ya keting dah. Aja kau sipu. Wah kaji beli sadar, kuna sadar. Remak kau kaji. Wah kaji. Aja pada tuh para non. Sadar. Kembalilah muasal. Enak kare widadari. Oh. Anak dar tem. Ayo pacaran. Widadari cungur ya kari tunggak kebar. Petite pada mendik. Melesat di cocori entog. Jadi wis bosen rumah tangga karo Karmiku. Ijar. Pengennya karo si Darti. Jare siapa sih? Ayah. Lah ilah ilu lo jare siapa? Harimau si sampean ngoceh. Kita ku ilang parine ku wulung kita ditakoni beli ngaku sampean ku. Ayam buteman beli weru. Busuk? Busuk. Terus ngaku mau ku dimet kita jaya yang widadari ditempuraken je. Oh. Kanggo siapa? Kanggo si Darti. Kita ku ngomong makonon tah. Ya iya dah sampean beli sadar lempeng jujur. Aduh. Terus sampean met pari kah? Walu kintal kah? Aduh. Bahaya. Ya ora apa-apa. Sing penting sampean beli suka terima karo Ibu Karmi tinggal dipegat dikawin kula. Tok. Tapak ora ini sih aku dibocak. Aduh, jadi mau dia ngomong makonon. Yus, maka diocek kabeh kenang Ibu Karmi. Berarti buru kabeh utang di met weru. Aduh. Ayo, arep mungkir ta. Kumis nginep telung dina teka-teka suwung. Kumise petal. Aje. Telung dina nginep ning si Darti. Jare siapa? Ya jare ning konone. Ngomong. Kenang apa suning kan aku jeung ngambung si Darti tuli nyangkul. Ada iya, kita nek kedungsuk. Ku ngaku ora kono. Ngaku ora kono. Ya mbu keceplosan dah. Aduh, ya nang. Biang beluk reang menang. Dengkul. Oh, nyata beli. Dau gak dirasani dengkul pita. Urip ku beli peragat-peragat ter ngelalara bayi kita kok. Ya. Ngelalara apa nih si wong nyumbang pegel. Maksudnya? Ya yang hari gilir. Kok, bal baru beli. Baru beli jari sirak. Menek. Ini aja mungkir. Aja mungkir baik. Coba mikir sampean ku wis tua. Tua-tua apane sih? Tua soten kak. Ini mana-mana mah bocah. Bocah dadi. Iya. Dadi ne sampean geranyam benggal wadon sejen si Darti, si Ratmina, si Wartiem segala macam didolani biar gara-gara ne mak. Aduh, kena beneran. Ayo ini ayo. Bu, kali bu. Oh baik. Karena kira ku belinggi singgisan maning lagi tur dicetol. Was kena lato-lato. Lato-lato mah ora kari ning si Darti. Ya tak cucupaken sih lagi ning Darti mah.
Orang gelem kari, kening dalan geletak, tuli dilin sepur dora. Wah, jalak lato-lato nih Mas Wira nih beli permainan. Iya nih gak nyawa. Permainan kayak dalang genjri. Ah, biasa celang, celang, celang. Mau dara gak kita mah belar pelangan, yakin? Beli kieng gak bareng gak mau dara, tekan kana durung dadi syurga nih. Lo ya lebih bangun. Bu ngelep, bu beli syurga nih, gak ngerai modal mengkonon. Gawe dewek. Ini ngendi? Ini iringan syurga. Tinggeling ca. Iya ya. Bu, kurang obo. Amit-amit ya. Oh. Wong kene pada-pada oli jodoh gak aja bae karo bocah makene. Bener sing imut-imut. Amit-amit. Hae. Dudu gak imut-imut. Iya iya. Tuli gak mikir coba Kakak Kaji. Sampean ku duwe anak, pikirane ku aja kaya bocah bae bakal wong tua ku pikirane ku dewasa. Oh iya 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 iya. Ayo sira. Duwe anak wadon. Ya. Bocah keras bae. Mangani kemarang apa sih? Sengit sih kitane ning wong mengkonon. Wis. Mekene. Iya. Maksude mah riang kok ono mau ku dicoba ning tambah. Oh. Kita ku nyadari bapane. Iya. Rumah tangga karo sampean sing awit cilik mula dilalara be kesabar. Karena kita wong wis duwe anak. Iya. Menek-menek nak nengok anak ku sebagai kancing. Barange menghilangkan pikiran. Ku wayang si Endi menek. Ku nagi perjanjian. Ku lebakin kita pikirane. Anone maya ya kan bos kobrae kang ditembang bos Catherine dewek sing hormati kita ku uripku seneng rumah tangga karo sampean bagian digawa makanan makinen gak ati kecil manrima iya iya karena kita wong duwe anak bakal wong wis duwe anak iku gawe contoh ning anak sing bagus bener sareng bos bareng sekian si Nunung sekolah ki kaya wis mendal gini. Berarti kita persiapan rumah tangga kanggo Nunung karo si Endi. Kita ku uripe seneng kenang sapa si Kang Aji. Mamae sahari leketing di Bandung. Bapae temas, mamae aini eketing. Dibantu kenang si Endi ora. Ya ya pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Suarane Mangga. Bersalah kini. Kayak si Endi. Bapak Pina. Iya tak aja lali Bapak Sindi. Lawang gurih. Mangga melepet mawon. Mangga. Lawange wis. Sebenarnya tua tanganku. Iya iya. Bos Catherine nang jalukane. Alhamdulillah berubu bakal mantune kita. Nang singkanane waya apa ganteng? Singkanane mau maghrib mi. Ji. Iya. Kusi telat bos kobra. Macet. Sampun lali selawase. Singkana maghrib. Maghrib. Oh, sibuk repot. Tekang kene buaya-buaya nih ya pak. Priwenang, priwenang, priwen jangkrok. Singkana mene tekaki priwen tujuan ira. Iya tujuan. Mama curagan ikedik sarang mimi ada mekedik. Tujuan gula singkana mene. Iya iya. Sing pertama pengen silaturahmi. Karo mama karo mimi. Janingan. Kangen ya? Kangen. Alhamdulillah. Terus kudu pengen apa nih kabare mama kabare priwe, mimi kabare priwe. Durung dadi mantu kawis perhatian. Mama Nira mah kabare baik, sir. Baik. Alhamdulillah. Awake gak nambah lemu. Endi menene beli ngajak beli diantar ning Bunda Ayu ta? Ora, Mi. Bapak Wasmito minangkane. Bapak tuan rumah sepuh dewe. Bokat menene ngejak
no kelin. Oh, orang mimi sinak dewa kan soalnya anak perlu sih lebih penting ning mama karo ning mimi. Arep penting. Penting, minima, perlu minima, penting minima, banget. Bapak Sindi Kedi, Mama Thomas, Mama Kadisie Kedi. Awas hati-hati. Iya. Pokoknya mama ngomong aja sampai salah. Iya. Jawab sih bener ya. Oke. Sok mene senangnya suruh ngobrol karo mama ya. Oh, langsung karo mama, Mi. Iya lah. Ya iya. Mama Sekar, Mimi Sekar, Bos Katrine Gedi. Sedurungnya ya punten gini, Maya. Oh iya, ora apa-apa. Ya kula karo mama kan sing awal mula wis dhewe perjanjian. Oh, dengan sejenak. Nah, terus kula ngrungu kan. Durenda geledung menika tiga. Jare Nok Nunung, iya. Wis lulus sekolah kunku. Iya. Ku. Iya ya, nah, berhubung Nok Nunung wis lulus sekolah, kula kan ngomong karo wong tuane kula, karo sedulure kula. Bos Atta, bos pengen. Jaga satru, bos kobra ekedi. Maksudnya pengen jadi yang lamar Nok Nunung. Oh, dadi sira wis suara karo tangga batur. Wis suara kabeh, Mak. Bahwa si Edi arep ngelamar anake mama. Bener. Iya, iya, iya. Bapak enan doe. Jangan Mimi gak bisa naipin bagus sih sirna. Gak usah naipin Mimi ya. Ya soalnya kan ya mak. Iya. Maka wong danak wadon. Kok sering didolani bocah lanang. Mimi ini kuatir. Mama ini gak ngomong. Kok pengen gak gede lama. Mama Sahril. Mama Adi. Mama Dewi Nekedi. Ari sih jelas masih aku yang ngomongin Nunung. Barang anori yang kini durung pernah ngomong isi Nunung. Coba suruh kesini. Sing bener kah? Sampian ku durung pernah ngomongi bocah. Demi lo. Demi lo, demi lo. Demi Allah. Allah demi. Yip. Alesan lo. Panah dibeluk. Lambene dawa. Enak. Siapa nih sing dibeluk? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nunung ngecoke merene. Hai Nuno. Iya. Bocah kakaknya lagi dangdan baik, kita baik gak kaget. Ini kurupanya mau sana tak tegi bocah kok. Nah, Bo'uk. Ih, Bo'uk Maria Nuno. Ya anak kan kaji Bo'uk beli. Oh iya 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 iya. Nok menesu. Menengok. Nok. Kok sabar sabar. Gimana? Sabar. Gimana sih? Dibeluk mama si Renok. Mamane seneng kok pengen ngobor jeh. Ngobor toline kejongklek ngobar ndasi ya. Kenapa sih Mi? Ngarani ngobrol ngobor. Pripun? Petane ku kupinge menjelas. Mama pengen ngomong karo Senok. Iki cantik mene. Pengen ngomong. Ya mamane rai ku kaya wong lemu-lemu arep ngomong bae. Anak riang semene nglonyo di arep ketemu karo bos. Ya gembleng nih kaya bokek. Ning nguri bae sih aku lagi ya. Pasti. Ya kok kita nih harapan gawe banyu orang. Begini. Ya! Masih beganah begini. Ning Jakarta oleh rong pedung bae beli bisa Jawa. Nunung kan buang kuliahan kok. Hormatilah. Mengkene Nok. Mama arep ngomong karo Nunung. Nunung ki selamatin ki tempo entas pelulusan sekolah ki pengen lanjut apa priwen. Iya. Dong. Mau gak maaf? Ah? Orang kuliah maning. Orang kuliah? Tadi pengennya priwen. Kawin. Cocok tebak karo impen. Alhamdulillah kita kubeli kewirangan ya ma. Ya sing jelas mau sana tak tegik ini. Jadi senoknya pengen kawin. Jodohnya usana nih kini. Senoknya pengen kawin, mau lanjutkan kuliah. Jare Mimi kok bakal sekolah, bakal wong wadon mau ora usah sekolahnya duwur-duwur. Wis untung-untungan tamat SMA. Ya wis nunungnya mong ah ora usah kuliah sih Mi. Pengen kawin, kawin baik. Ya kabaran
bakal mengkonon mama gak pengen gage duwe putu. Pengen jage duyui ya kono. Ah iya. Oh. Di apaan nih mak? Pengen duyui putu. Oh. Ya iyalah. Iya. Bature mimi bae wis putune wis loro telu. Iya. Ya wis syukur alhamdulillah. Sekien yang bocah kuwon ya. Takonana mak. Nggih. Sehubungan Nunung pengen kawin, yen jodone Nunung wis ana ning kene. Yeah. Mama weruan. Aya weru. Aduh, sampai watuk temenan saking berake, Mak. Wis krasa. Nggih, Ma, wis ana ning kene. Ya wis les mono kenalan. Aja isin-isin ya, Su. Kenalan. Iya. Kenalan karo siapa? Karo bocah lanangku. Salaman. Karo bocah lanangku. Ari kune sapa? Ya kunku bos. Arane Hendi. Kan wis ana ning kene jare kesenep ka wis ana ning kene yakin. Mi bocah eku. Ku. Kok dikit ya, Mak? Lho ini karmini sih. Priwen sih Mas ngobrol kula durung sih. Eh, papa nirane ku ora kelingan bayar ngomong. Ya Allah, berarti durung pernah ngobrol masalah kula karo perjanjiannya bengen karo mama. Bapak nirane ndek kembening Darti. Oh. Durung sempet ngomongi anak. Sabar ya. Faingan kaya wong kaget. Kok kuwenku calone Senok jare pengen rumah tangga. Kuwenku sing inggal dinamene ngantri duit ning mamaku kuwen bocae. Oh. Kenapa sih Nok mesti kewedian kayak kuwi golongan pocong? Mimi. Nunung mah ngomong wis ana ning kene ga duduk kuwen. Siapa? Endi? Mas. Ki. Mas. Kok dingin ga? Mas Rijal mene sih, Mas. Pengen rumah tangga. Wis ana pasanganane. Berarti ku gawa batu dewe kayane mah. Penekaken coba pasanganane endi kaya ngapa bocae. Salaman sampeane ku. Salaman. Ki. Kok dingin gak Karmi? Nono. Lalah. Cira kucing digawaku. Calon laki Nira. Jare mama takon calon laki Nunung. Iya. Yakin. Aja nangis. Wong pengen gemuyu. Nangis karo gemuyu kepada baik. Kok gari bocah kun mayarannya ku weru ya mak? Ya sing sering nyamper sekolah Nunung ku bocah kun. Nunung. Hari kun ku bocah kun ku si Rijal-Rijalika. Gimana? Sing beli duwe mbok bapak. Iya mak. Sira arep kawin karo kun. La ilaha illallah. Mikir sira. Kelambi be beli gablek. Mangan ben dadak lurus ya. Ya kan mamane Sugi. Di? Subhanallah. Dadi jure wong tuane Sugi itu nyagerakan. Kone bapak nirane ngempani be mantu. Kone coto duwe anak duwe putu ngempani mantu ngempani putu ngempani anak wis monggo. Kone bapak nirane modar. Aja dardir baik. Pegel sih mikiri anak. Nunung. Sing mau gak sunaja mene-mene lah. Masih jale balik bayar. Aja mas, sampean percaya ning Nunung. Mas Rijal isin Nung. Mas Rijal balik besi Nunung. Sayang kan. Balik lah, mana layar, mana merah. Balik ini ngendi. Katar sirah aku bubuknya sepedap, dintuti bega rubuh. Bocah. Balik kayak di rumah. Mas Rijal demen beli sini Nunung. Ya demen sih demen, tapi kan Nung duduk ukurannya Nung. Sayang beli nih Nunung. Sayang. Pakai sampeane sayang, demen, meneng ya, aja lunga. Mi, mama. Ya. Pakai mama karo Mimi beli setuju nih Mas Rijal. Pakai mama Mimi ngusir nih Mas Rijal. Berarti pada bae mama karo Mimi ngusir Nunung. Rongok akan dikit. Bocakin kiswaru identitasnya beli duwe embok, beli duwe bapak. Sedangkan lamon mene arep ngelamar Nunung,
arep ngelamar karo apa sih aku nih? Karo Sepur. Mas. Sepur mah. Mak, wis nggawa penglamar dengan ya mas ya. Duit-duit mobil. Bapak Haji setuju lah mentok lamar Nunung ya. Pengen beruh penglamar ya. Ayo. Ader bocah pengangguran baik. Mumpung mamanya setuju. Buktikaken mas. Yang ku dingin. Buktina. Iya yang ku dingin. Berage dua anak penglamar ya. Mene-mene-mene telang. Iya. Koningan. Sapa berung bagian uang orang duit ini ngapok celot mola kok. Pokat 5 juta. Gua berung pengkat keding ayo. Jagian telang pengen berung. Jadi buang pada hari kaya nemak ini. Pada hari ini wadah. Gambar uang melotot kabeh. Apaan kono? 2000 karmi. Ana 20.000. Nunung? Iya, Mak. Calonnya Sira si Rijal bener tak arep ngelamar Sira mung 20.000 ki? Pak, mau nema 40.000 cuman gotong es 20.000. Iya, beliku. Coba. La ilaha illallah, Mak. Kita ngelahirakan ku si taruhannya nyawa. Tempo gede anaknya kita payu karo 20.000. Nang bedake bega beli cukup Sira kini, Nang. Mak. Ya. Cere mau mama kak kudu tanggung jawab, kudu buktikan kokon ngelamar. Ya semono gak mas Rijal kuis bukti nang ningan mak. Nunung, arep nurut beli sirah karo wong tua. Sirah bakal dienakakan, bakal disandangi model ma, apa baik. Ya. Mau rumah tangga kudu du mama sing lakoni mak. Angker. Rumah tanggane nunung ku nunung sing jalanaken. Angker. Mak. Ya. Apakah mama beli emani nunung? Apakah mama beli melas dengan Nunung? Iya. Ayo mas. Arep mendi. Kepala mas Rijal. Mendi. Berani sih mi. Anak dikejenar. La ilaha illallah. Bocah kan gila-gila urip. Barang gede gawe peg. Aduh. Ceraku ya. Kenang apa? Kejebluk bemper. Ngali makanya kebakan kita siwut kuburura. Kari parkir deleng sepion. Aduh. Mules bener kaya deh. Mules bener. Priwin gini. Arep mudah gimana 20.000 sih yang jejegakan ki. Gua pak. Jejegakan bayaran. Aduh. Aja dianggap sepele. Kaya-kaya nih mau bocah ku menang baik kukunu lagi berpikir kuno. Dari yang kilebak gini sih. Sih dikhawatirakan ki. Kok gemang kita kuku si deg-degan mah. Sampai butuh nguyuh. Tahan kau nih ngelep lah, tahan. Rangga pada be kagergesen. Iya. Ma, jering di, no. Eh, nang. Lagi rumu senapa? Ano nang kagergesen je Mimi ira ku. Aduh. Ngadep rai ini bakal mantu sampai ku si merinting. Weru dewek ya nang Hendi. Weru. Punten ya nang. Ora papa. Iya, ya artine nang Hendi singkana mene njanjekaken ora. Janji kakak Nunung ternyata lega lugina bocah. Kalau mau beli jawabannya, ora apa-apa. Ih bocah bener temen ya, halus temen pikirannya legowo banget. Aja mene baik, lagi turu. Duh, Endi. Iya, Mak. Ya bokat mama kesalahan, keluputan atas perjanjian mau. Mama karo Hendi, ya priwen sih keadaan ini urana. Ya memang Ma, singaran cinta kura bisa dipaksa kenang. Bener. Apa paling diukur kenang, duit, materi, harta. Kok. Kura bisa diukur kayak konon. Iya. Bener kan Ma? Bener. Tapi. Anak tapi ya Ki. Anak tapi nih. Tapi ya siapa konon? Tapi ya siapa? Terus. Mama kan lagi. Minggu mau orang selama dikirimi kula duit ke pirah karena jumlahnya. 4 juta. Hah? Minggu mau kah? Endi ke pirah sih karena ngirimi kah? 4 juta? Iya tamah. 4 juta, bare 2 juta setengah. Minggu mau berarti 4 juta sih kula kaya? Iya. 4 juta. Nah, lagi pertama makat haji ki? Iya. Duit sing siapa kono? Ya sing Endi. Sing Endi. Iya. Terus lagi kan ngomong, ayo.
dan lektor, jadi lektor kan kabin itu sing papa terusnya KB. Rusak. Telepon kan telepon Hendy. Iya. Kanggo dan mau anu je apa lektor? Lektor. Dikirim manang Hendy, pirah kana. Aku ya ditung mayang. Dan lektor ora kana. Iya. Jumlah jamble pertama ngatri rong juta toli dimbui maning sejuta setengah kurang sih. Iya. Dadi ya lu kurang luwi maseket ya pitung puluhan lah. Mungga kaji danan kolektor. Oh, mungga kaji mah kono sejen dewek. Sejen kono. Setep itu mau kok. Nah, durung gade iya. Sawah apa kan ayah? Iya. Durung kan? Jumlahnya wis arep 100 kur, malah luwi. Luwi 100 mah. Entah ora kelingan lagi ngupai kita lebaran go tuku sandangan. Entah berkelingan. Iya. Oh iya, lagi lebaran ngirimi sate. Krungu kono. Iya lebaran ngirimi mimi kak. Iya nah. Terus priwe nang? Puria nang. Ya kok dikit sabar mimi kalau mamai sabar. Kira-kira terang kira-kira jelas. Nah sekian kan awal mula perjanjiannya kula. Karo mama karo mimi. Bagian kula modali mama karo mimi. Us bagian duit singin duit modalnya kula tak nang-nang. Bes. Iya. Tapi kan dalam perjanjian kula bakal dinikahkan. Dikawinakan karo anaknya mama, karo anaknya mimi, nok nunung. Benar. Nah, sekian setelah kula wis niat wis pengen lamar bener-bener. Iya. Tangga batur sendiri suruh kabeh. Tekani kene plos. Iya. Iya kan? Iya. Nah, dadi sekian kula arep takon endi duit kula. Apa cina? Takon duit. Gara-gara nih mas sampean, gue beli kaget diomong akan mau neneng nunungnya. Hari duit manang Hendy, iya. Ya wis entok. Duit si kula berarti stok KB? Stok KB. Tinggal singkari apa baik? Ya singkari gelung embok ya mimiku. Masih nang, mimiku dipai duit getok bok teka kentuku sawah sirena. Oh masih ana sawah? Masih ana banda kayane. Kan sih. Sebelandi. Kan yang jabar dada, kan yang jabar rajek dalan mono kan nang. Oh lumayan. Anak berang bata Jemi. Ader sebata. Sebata? Karo tengah kan, karo tengah bata, sebata karo setengah. Ya kan mah mencas beli kaitung. Oh. Wih sekin makanan baik. Iya. Yeah. Supaya mama karo Mimi enak, ya Hendia enak. Padu balik nang modal pertama baik. Sing pernah Hendi ngupain nih mama karo nih Mimi. Balik akan? Ya langka je, wisin tok. Jadi nyisai apa? Laka papa. Ya orang mungkin kudu ana sisa lah. Ya bareng priwen wong langka pepe. Orang mungkin duit semana gede ini laka sisa. Ya budak bocah ya keburu rari. Mani. Tadi kin kepriwin beli bisa nyaur ku Hendy. Serepatin jaluku rib nang. Jadi bener mama korimu orang bisa nyauri kula. Iya. Kula sebenernya mengkel. Gua iya. Olah terima. Kula nurut karo mama korimu nurut banget. Pengen apa tak turuti, jaluk iya. Apa tak turuti. Apa mani pengen nunung kan? Iya. Sekin kula jaluk modal sing pertama beor di balik nang. Ngomongnya lu ya cuma anak gelung. Karena ini badannya sampean kan? Iya. Ya wis. Apa piwe? Sorban copot. Hah? Copot? Apa cema? Sorbannya dijaluk. Sorban? Ya. Ini duit singkula. Copot? Gelem sirani. Wis gelem seperti anak nyisa. Sorban dijaluk. Nih Mimi lu ya apa nih Mimi? Hah? Ader tuku gelung baik kuning Syahrini. Syahrini? Iya. Apa kono? Jadi priven, maksudnya apa cema? Kodit, masih rada bagus. Cepot, selamat cepot. Lailah, lo kaya wayang dorna. Wih, sejak kan ngomong. Dijaluk. Jaluk. Eh, mama yati. Wih, gampang urusannya sampai, angkun mah. Mana mini ganak ilah. Dari bertak laporakan polisi. Aduh, aja gak. Sampeannya sih, beli gage domongi, nunungi. Mana? Ana duit ya rong puluh. Uwe sama duit rong puluh ewe baik. Lah lo. Sarung dicopot. Eh siya melu ngatur baik. Oh, bener ya sedih.
Apa maning? Makanan. Apa sih maning-maning gulung dicopot, maning-maning gulung dicopot. Apa kuno? Tidur kita ning kutuku gendut. Delengan. Ngayale maung sugi, tuku ale-ale pirang-pirang. Duit singkula. Copot kabeh. Aduh, angel nang. Angel priwe. Wis oli ngelas. Oli ngelas. Halo, terus saya dilas. Ali-ali dilas karo tangan bubrak tangane ku. Eh, alot, ngemetik. Alot. Iya. Sarung. Duh, ya. Iya mana-mana nih kone. Katon katulale. Sarung. Ya, ya kenapa gamang gagian tuh. Gagi aman jagatku, kotor sarung regane pirang. Dari balik tak laporkan polisi. Aman-aman apa jebret membahayani silak ini. Iya. Cegah. Lepisnya bagus, lepis. Kalau nemu nanti kuno si lepisku. Lepis bagus, lepis. Jeng sampiran. Kita beli ngerasa toko kena. Jeng darti, aduh. Masih. Wih, sekin makanan. Kawe gampang ini. Iya. Gini tak sita nih kula. Tapi, singaran utang kudu wajib bayar. Masih sok yang bayar maning. Bayar apa maning? Wis ambret pus. Bayar apa maning priwe? Gelungnya sirabe pus konon wis. Oh, dadi ngemaleti gelung. Wis sampe gelung apa nama menek abe? Beli balik-balik dadi ngemaleti gelung elek. Meneh. Bokat bokatan sirar bencong-bencongan di goyang. Los, galuk los. Bokatan kelambi daster ay daster kin digawa los meten los. Los. Di men? Iya, apa? Yang kan wis dikelotok sira durung. Lampine dudari. Iya. Kone katon bala desane. Ah, ya ngali kita nang kecamatan. Maco. Nek. Cek. Les. Cek gelunge. Kita mah langka gelunge kudu ngoyos. Iya, wis bagus. Wis dimakaren. Bukti transferan, bukti apa? Duit sing majeng sampean. Ini memakai Mimi. Eh, Karmi, Karmi. Aja nyoron bae gah. Oh, saya. Ya bu ketara pur-pur. Beli pantes wong wadon dari Oncodi. Sampean sih di pasrah-pasrahkan bae. Ya daripada kita terjerat utangnya gede. Kanggo ngelipur. Aduh, ceket. Duh, ngedak sih. Tak bae waktu telung wulan. Ya. Lamun jangka waktu telung wulan, orang lunasi utang ning kula. Iya. Polisi marak bakal nangkep sampe nong loro. Permisi. Aduh, Edi. Jangan teli telung wulan maning dinakin ayu umah kin dikunci cekrek kita ne pandang ngalih ning boke kita ngaling semayu mana ya kanggo manda umah kin ya kita boke kata mana polisi gara-gara si Nunung ya ampun Nunung.